paripurna adicara dahar gembul kalajengaken adicara ngunjuk tirta wening tujuanipun tematin saringgit damel tirta ingkang sampun kapendhet saking kita Mekah al-Muharramah yaiku tansah kawestanan toya zam-zam uga jinebat tirta Perwitasari yaiku sari-sarinipun bumi salubarang kang makarti ingkang badhe kalebetaken sajroning sanubari tirta Perwitasari uga sinebat tirta wening temate saripun ingkang badhe mengheningkan cita rasa welas asih marang sesama rasa tresna lahir ing tumusing batin rasa tresna marang garung kinasih saking donya sampai dumegi ing dlahat Bapak Ibu mekaten adicara gembul bujana sampun paripurna